Kok kertu 6. Wong do main kalane kok iso kementus. Papat loro. Duwe ta ora kowe? Cemumak. Duwe ta ora? Duwe, Mas. Kartu ra duwe. First blood. Pacar ra duwe. Kowe pemenes kowe duwe ta ora? Sik. Enteni. Kertu iki lagi apik-apik hoki wae aku. Sugestine mbok engko ta ora? Papat loro iku. Apa turu kebangga? Piro dah? Meneng tangkemem tutup, lerek ganem tutupno. 7 loro. Duri. Ngecek Mas kowe ku. Ngecek. Piro kowe? 8 loro. Piye kowe le? Ora duwe neh. Ora duwe. Kurang ajar. Kartu kok elek-elek ini. Kalah terus gini carane. Nasib tragis uripmu. 8 loro. Iya. Mingkem. Merem mripatmu. Delengan 10 loro. Duri iso ora? Kowe siap ngocok neh? Kowe Halo. siap ta ora? Ora, Mas, nek iso. Aku yakin iki. Tapi ora bakal iso. Nasibmu wis nduk dhuwur kertu, Mas. Salahno kertu. Moh aku ora sombong niki. Piye yo? Saake kowe nek ngocok neh. Kaloro iki lho. Kartu apike ngene kok dilawan. Iya. Ora. Uripmu menderita banget, Bro. Topimu ngarepke ben nasibmu berubah. Duwe ora. Kurang ajar saya kok. Jar-jarno kok kementus. Tak ubah ke kartu 6. Iteni ki. Bosok kira-kira. Lewat kowe. Yo. Kowe di. Ngalah sik. Lanjut. Wis ora duwe kowe. Kertune karo wong padha rupane. Loh, Sedulanan ta ora kowe? Ki mau menang gara-gara ngono iku. dagek kowe iki. Kayak apa? Dagek. Sing apik kartune. Ya wis. Ganti. Nyesak. Gue bubut dapur arep masak apa gue? Kang. Ora niat main kukuti. Apa? Sing mbok luru apa? Aku mau di poker kok. Poker apa? Ora iso kowe dagek kabeh sih. Ora Kowe Mas. dolan apa? Ora Mas. Aja pereh ning omahmu lho kowe gaya iki. Ora iso. Ora iso ning ndi iki. Ketemu tunjukno, iku mang iki dareng masak Apa? Dolanan sing bener. Mes dolanan sampe masak kowe. Nggonmu apa? Coy gene. Tunjukno. Gene. Eh? Gene apa? Aku pas, Pak. Aku pas ora duwe apa-apa, Pak. Aku nang jam mending karo masak Ono. mending aku. Curiga aku karo kowe. Curiga piye? Sudah ono kartu 6 ya? Kok Iki sing mbok luru iki, Iki. Apa kae? Top rapto. Ora usah guyon. Win, arani. Bukaan darunge. Sapa ta iku? Raptor ra kae. gak jelas Tok kowe. tok malah. Kowe iku jajan ngono lho, Bro. Jajan. Ono jajan. Jajan ngono tuku apa-apa, Malah montak mantuk. Kok ono lho jajan iki lho. Woi, Ora jelas saiki. Woi.